Selama ini kalau orang syariat misalnya, orang syariat itu kalau ada orang mati, misalnya Kak Ruhin mati, ini aku kan muni innalillahi wa inna ilaihi rajiun, saiki Ruhin wis mati. Mati itu balik ning Pangeran. Itu cara wong hakikat kan salah besar. Orang mati itu tidak ada. Cara ilmu hakikat kan orang mati itu tidak ada. Roh ini tersiksa di alam fisik. Jadi ruh ini tersiksa di alam fisik. Karena ketemu ning jasade ruh. Tersiksa dia. Akhirnya apa mangane kudu kerja piring Jepang, tersiksa roh. Asal roti mau tersiksa. Misalnya kiai apa mangane dadak kudu pidato 2 jam bareng, tersiksa. Roh kenapa? Tersiksa. Tersiksa. Mergo roh ora butuh mangan, ora butuh ngombe, tapi gara-gara melok fisik. Paham ya? Lho, ini tenang ilmu kena warai ya bener. Lah kula boten. Sampeyan betul lho guru waras maksudnya nggih. Artinya waras secara akademik karena ada referensi, ada maroje', nggih. Waras secara hakikat. Kula niku umpama ngrasake sampean wis ilmu hakikat. Artinya saya juga ngalami ilmu hakikat. Lalu ketika ini sekarang hikam, wong ra tau mukasyafah rasah jadi ulama. Entah sekian detik ulama itu harus pernah mukasyafah. Biar merasakan ilmu nopo aja. Tapi ilmu hakikat itu bisa dilogika kan. Sebelum sampean sampai secara musyahadah, paling enggak bisa sampai secara logika. Manusia itu mulai Nabi Adam sampai sekarang itu kan punya roh dan roh itu tidak makhluk. Ya, roh itu tidak makhluk. Ketika roh itu diletakkan di jasad, dia itu tersiksa. Karena ketika dia ke jasad fisik, namanya mengalami keterpisahan dengan yang abadi. Dia ini ning jasad fisik tersiksa. Karena dia harus di alam yang kasat mata, alam mulki. Tersiksa. Ketika dia tersiksa, melok ruhin, akhirnya dia mangan kangelan, akhirnya lesu mangan. Padahal roh gak butuh mangan, perlu dicatat, roh gak butuh. Ya ora butuh Gunung Kidul barang kan roh ora butuh rabi. Paham kan? Ya ora butuh putus cinta, ora butuh pegatan, ora butuh macam-macam. Paham? Tapi karena dia nempel jasad sing butuh mangan, butuh rabi, butuh wedoan macam-macam. Akhirnya roh tersiksa. Suatu saat kalau roh ini dalam bahasa manusia mati, ini dalam bahasa manusia mati. Ini hakikatnya roh itu tidak mati, dia kembali ke habitatnya. Ini disebut innalillah. Kita ini dari awal ya dengan Allah. Wa inna ilaihi, juga kemudian nanti kita pasti kembali ke Allah. Dan itu diyakini betul oleh orang wahdatil wujud. Jadi kalau roh mati itu ya tidak ada mati. Terus sekarang itu kembali karena sudah lama mengalami keterpisahan mergo melok fisik-fisik, dari ono kerja dasinan, ono nggo proposal ruwet to roh ku melok. Paham gitu? Kita di roh ku napa melok ruwet. Lah roh ya tersiksa, aku ora butuh mangan, ya ora butuh proposal, bocah ngalor itu tersiksa. Makanya dalam cerita-cerita Jalaluddin Rumi yang otentik di kitab-kitab begitu. Ketika beliau mau meninggal, muridnya itu nangis. Dari Jalaluddin Rumi, "Kamu jangan nangisi saya ini mau pesta, saya ini mau pesta perkawinan. Kamu tidak merasakan penyesalan saya. Saya ini lama menyesal karena harus hidup bersama kamu. Terus saya ini tersiksa karena ngalami alam yang rusak, yang fana. Alam yang fana. Harusnya roh saya itu di alam abadi, bukan di sini. Maka jangan tangisi kematian saya. Kematian saya adalah kembalinya roh ke habitatnya." Semenjak itu kematian dianggap malam perkawinan karena roh kembali. Walhasil ngono iku cara ilmu tasawuf bahasa Arab jenenge wahdatil wujud, kena Jawa Yogya Solo kok ada niku jenenge manunggaling kawula. Mergo sing rawan ngono rugen lho, Pak. Iki tak terangno detail. Jadi bathuk mesti iki buku sujud kan, niku sampeyan ilang. Dadi seksine ora ono cara teorine sinten Siti? Rugi kowe. Jadi ya gendho. Lah kali coba mantan preman jak debat terus ora ngono mbok terus tak pateni kowe. Lah debat ilmiah ra iso. Premane kumat. Ya tak preman jak debat ilmi. Ilmiah. Ngono ku model. Kali Joko yo ora salah, dhisik Sayyidina Umar nggih ngoten. Soal Umar sahabat top. Lah isih debat atau milih tak patenane ya Rasulullah. Gak iso dene cek ilmiah. Mantan preman pasar Ukadz terus jadi sahabat top. Debat yang milih mate. Jadi wonten cerita wong Yahudi jaluk keputusan Nabi. Bareng wis diputusno Nabi cek mamang. Ndak tenang keputusane ngono dalam sengketa. Sengketa duniawi. Bar iku takok ya Ali. "Ya Ali, aku mau sowan ning Nabi Muhammad. Dikai keputusan tapi mamang, cara kowe pilih." Ambek Ali dikai keputusan persis Kanjeng Nabi. Cek mamang neh takok Umar. Takok Umar, "Aku mau sing Muhammad, ning Ali dikai keputusan kok mamang, Mar." Cara kowe piye? Urusan dunya. Enteni itu. Entah dia mlebu buat apa? Wong diputus Nabi ora marah. Badak mati. Gawe. Mergo mantan apa? Cara mantan intelektual atau intelektual kan ya wajar nggak uji kok percaya Nabi. Ya, kan bareng cara ahli ya sederhana. Gak percaya wis kandhani. Ora percaya ahli tak kandhani. Lah ora bapak pateni. Ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi, nek percaya ora gitu Yahudi Muslim. Lah ahli itu Gus Dur. Lah Gus Dur ora beda piye tenang. Ahli yen ngoten watake ngoten. Nasibe padha. Ali itu ilmuwan yang jadi presiden gak sukses, sing niru Gus Dur. Mergo ning dinggo nek wong pinter mimpin ra sukses, wong pinter gampang maklumi. Lah misalnya kita dadi kiai wong pinter. Pak Yai santrine pacaran. Maksud jangan ana sing wedok. Wae ruwet. Terus malah dalil zinalina subuh syahwat minan. Piye pondok tanpa pelaturan. Paham ya? Ruwet ta? Mulane aja geman, iki kiai pinter temen-temen aja geman. Sing biasa wae ana syariate sithik-sithik. Sing gamane ana santri pacaran tersinggung, ana santri nakal tersinggung, sing ana rasane lha donya ana napa? Nek meguru kula nu urusan ilmu semi hakikat. Mulane mun nggih. Sehingga kayak Siti Jenar, cara pandang Siti Jenar itu masuk betul ning gone pemikiran para santrinya. Kados Ki Ageng Pengging, siapa masuk betul karena masuk akal cara mereka napa? Betapa tidak ada artinya fisik ini. Nah, kalau semua fisik ini tidak ada artinya, kemudian yang ada artinya itu roh, perjalanan apa? Perjalanan roh, sehingga diartikan inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Lah kemudian sekarang sama tak tanya misalnya, ini latihan ilmu hakikat. Wa mahyaya lan penguripan ingsun. Kalau ingsun itu artinya fisik atau jasad, itu keliru besar karena jasad tidak pernah hidup. Yang hidup itu roh. Paham ya? Sekarang artinya wama mati itu apa? Kematian ingsun. Kalau roh itu tidak pernah mati, berarti kematian roh adalah keterpisahan dengan yang agung atau yang abadi. Dan semuanya itu lillahi rabbil alamin. Sehingga mereka mengatakan kematian itu satu pesta. Mulane kados Bilal ditakoki, ya Bilal, ketika murid-muridnya nangis mergape mati, Bilal ge seneng ae. Godan nalqal ahibbah Muhammadan wa hisbah. Ya nak mati malah seneng tuh ketemu kekasihku. Sebab itu kematian tidak pernah jadi problem bagi mereka sing soleh, sing menembus ilmu hakikat. Paham? Tapi ilmu hakikat kayak ini itu yang diyakini Siti Jenar, diyakini Jalaluddin Rumi, diyakini para wali-wali wahdatil wujud. Dulu Syekh Husain Sinten Al-Hallaj. Itu kemudian melahirkan prahara syariat. Prahara apa? Syariat. Sebab itu Wali Songo, oke Siti Jenar benar dalam filosofinya, tapi harus dibunuh. Karena menjadi prahara syariat. Sama dengan yang dikatakan Nabi itu benar, tapi menjadi prahara syariat. Akhirnya disomasi oleh Umar radhiyallahu anhu. Jadi sebetulnya sama, pola-pola ceritanya sama. Intinya sebuah ilmu hakikat harus dikawal napa? Syariat. Nggih kula bolak-balik, contoh paling gampang wit pisang. Wong nak mangan gedang kulitnya tetap dibuat. Tapi umpama gedang dari awal ora usah kulit, ra sido dadi gedang. Paham nggih? Meskipun kon ape dipangan ya dibuat. Tapi kita tidak bisa bayangkan pisang dari awal tanpa napa? Mbah kekeringan, mbah bosok, mbah ra sido dadi napa? Pisang. Terus pentingnya syariat lagi begini, makanya penting ngaji wali-wali syariat yang pinter kados Sunan Kudus, kados Sunan Bonang. Andai kan tidak ada syariat itu dunia pun mesti rusak. Contoh paling gampang masalah pornografi, porno aksi. Jadi jelas ada diomongi ngono ibu ngakak-ngakak deh. Dari pangeran wis pirsa, kowe nek klambi pangeran ora temtu ora ya ora usah klambenan. Wong ora ana gunane. Kalau yang paling penting itu nazarullah, kenapa kowe klambenan barang, wong kowe klambenan ora pangeran tetep pirsa. Nyatane di Jenar nak mulang nggih coba klambenan nah intine napa? Dene ada nambah Sunan Bonang. Nah kowe wis percaya kabeh nazarullah ora usah napa? Klambenan. Tetapi teori ora usah klambenan iki dienggo tenan. Mulane nek pas do wiridan aliran sesat ciri utama. Kira klambenan tenan. Lah ruwet to. Lho Lho, ini tenan iki cerita, ini pentingnya ngaji nggih. Ben sampean ngerti variasi riwayat, kemudian kita orang syariat harus kayak apa, kemudian kenapa menjadi aliran wahdatil wujud. Lah, terus kita-kita ini ya, kita-kita ini kan orang syariat. Memang kelemahan orang syariat itu akeh kok sampean-sampean. Siji mesti ra keramat. Modele ora ada duwe ya bingung. Ruwet. Urip wong syariat ini napa? Dineng bojo wedi, dineng tangga wedi, pengaruhnya menurun. Pancen orang syariat itu banyak kriminal tauhidnya, itu memang jelas. Mulane kiai-kiai fikih nak ketemu kiai-kiai sing setengah jazah wedi, mergo iso nebak atine. Ndekne meriang nang. Sing kiai ora tau salat keramat padahal ngambungan wong. Sing dina salat fatwa hukum ora tau keramat. Wong ape buah utang tanggane keramat apane? Sing kono ngowar ngawur sowan pirang. Meriang malah wong syariat ngadepi wong hakikat napa? Mulane jogeman dadi wong syariat sing ngene iku bahaya. Nah, kula mboten ngarah. Sampai jadi wong syariat sing ra keramat. Bahaya sekali itu bagi perjalanan agak. Kalau sering ketemu kiai-kiai sing terkenal keramat, terkenal pokoknya terkenal keramat di juwaduk tiang-tiang hakikat. Ditantang kanca-kanca kula wani, nah, tantang aku tetep ra wani kok. Mikir deh. Karena orang yang sama-sama ke jalur hakikat tetap punya alamat, tetap wonten سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Cara pandangnya mesti sama. Loh, kalau nanti ketemu murid, dia artinya yang ikut aliran Siti Jenar, dia ada sholat, ada apa, hidup di satu tempat gitu. Padahal dia bisa baca Ihya. Dulu pernah mondok di Mekah, pernah di Irak. Ini ya meresahkan para kiai. Kemudian sebagian mereka minta saya suruh ketemu. Ya walhasil kalau ketemu. Ketemu pertama gitu. Jenengan Gus Baha, tapi zaman roh jenengku tetep ora tak arani muka sapa. Nggih biasa mawon. Kula lah ora usah kenal jenengan nggih kenal. Dadi nggih kula nggih biasa mawon. Lah, niku pernah ngajari ajaran nih. Saya lha, Gus, Gus, ning donya tak enteni mau turu-turu ngenteni mati ngono lho, Gus, Gus, kok repot. Jawaban kula terus enak. Sampeyan jare wong hakikat kok ngenteni mati barang. Ya mati yo saiki iku. Ora usah ngenteni, saiki padha-padha wis napa? Wis mati. Ya saiki wis padha-padha wis urip. Wis padha kabeh. Nah, cara ilmu hakikat kan terus sama semua. Napa? Sama semua. Tadi makanya itu tadi. Kalau baleni malih, logika hakikat itu begitu ya. Roh itu ditiupkan oleh Tuhan ke kita. Kemudian roh karena ikut alam fisik, alam jasad, roh ngalami yang kita alami. Nggih. Ketika roh ngalami yang kita alami, dia tersiksa. Nah, ketika roh sudah terpisah dari jasad yang mengekang, yang memenjara ini, dia senang terus kembali ke Tuhan. Ini disebut إنا لله وإنا إليه. Lah, jasad ini kemudian menurut ilmu hakikat nggak ada gunanya sama sekali, total. Hilang ditelan tanah. Lah, kalau begitu jasad ini nak mbok agul-agulan, "Gusti, bathuk kula tak nggo sujud, tangan kula ndi?" Buktine tangan wis ora ana, bathuk wis ora. Mulane dari Siti Jenar, "Hanya wali bodoh kayak kalian yang punya ajaran bodoh begitu." Malah rasupan terus. Mulane Sunan Kalijaga semangat kon mateni, mergo tambah omongane glodro dok dindi. Tapi yang nggak disadari Siti Jenar yaitu tadi. Inti dari ilmu hakikat itu kan tunduk sama kersane Tuhan. Kalau sudah tunduk pada kersane Tuhan, kalau kersane Tuhan roh kita harus di jasad. Dan wujud jasad kita ini juga karena kehendak Tuhan. Kenapa yang wujudnya jasad yang karena kehendak Tuhan engkau ingkari? Sementara wujudnya roh tidak kamu ingkari. Toh wujudnya jasad yo بإرادة الله وبمشيئة الله. Wujudnya roh yo بوجود بمشيئة الله وإرادة. Harusnya fungsi jasad juga harus kamu akui toh, Siti Jenar. Wong sekarang kita punya jasad ya bukan karena kita, karena kehendak Allah. Kenapa kamu ingkari? Berarti kamu mengingkari kehendak, meneng Siti Jenar. Makanya hakikat yang pertama saya itu pasti khayal. Lah, Siti Jenar itu hakikatnya baru yang sampai khayal itu. Sehingga dia tersesat. Sebetulnya kalau sudah hakikat beneran itu tidak perlu khayal begitu. Artinya tidak perlu khayal jasad kita sing senajan ora ana gunane ini. Tetap ya wae wujudnya karena kehendak Allah. Juga kita harus terima. Apapun kekurangannya, apapun kenaifannya, ironisnya harus kita terima, ini sebagai bentuk penerimaan kita pada مشيئة الله. Begitu juga keadaan roh kita sebagai penerimaan atas مشيئة الله. Meskipun ada teori-teori roh yang lebih valid. Lebih valid misalnya begini. Kanjeng Nabi itu suatu saat ininya terputus karena perang Uhud. Itu Kanjeng Nabi nggih dolanan drijine ini. Napa cara niki, napa jari jemari ini Nabi putus. Iki dolanan. Jadi Nabi sendiri kadang sering ngajarkan ilmu hakikat. هل لك إلا أصبع أدميت وفي سبيل الله ما لقيت. Kowe iku ora trimo fisik, bentuk fisik jari jemari sing ditetir berdarah. Tapi nak kowe iku wis fisabilillah, ayo wis kowe balik ning habitatem. Sehingga kenapa para sahabat itu ketika dicincang, ketika putus tangannya, putus kakinya, sahabat yang usul ke ilmu hakikat itu malah senang. Karena jasad kita ini kan إلى سبيل الله, menuju jalan Tuhan. Sekali dia sudah terluka fisabilillah itu sudah menemukan formatnya. Cara teori Cina sudah menemukan formasinya. Paham gitu? Ora kok malah ngeluh, itu berarti goblok kowe nak ngeluh, paham no? Paham ini apa? Jadi, makanya Nabi ngendikan, ya itu sudah. Itu sudah ketemu formatnya. Ketika rohnya para syuhada nanti kembali ke Tuhan, ya ketemu formatnya lagi. Itu disebut ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Dia tidak mati, sesuai formasi awal. Yaitu roh kembali ke Tuhan dan jasad ikut mengawal. Nah, itu Nabi kadang ya pakai ilmu hakikat-hakikat begitu. Mulane kula bolak-balik matur, kula niku nggih mulai umur 25 tahun napa pinten. Kula niku asline nggih gadah penyakit dan ekstrim penyakit saya. Sampai saat ini kalau nak ngobatno tidak lebih 50% karena saya tetap berpikir. Misalnya cara syariat kan berobat, tapi cara hakikat, apa betul keberadaan saya di alam ini penting? Sehingga aku kepengen urip tak bela-belani ngantek entek atusan juta. Jangan-jangan penting mati iku timbang uripku. Lah, nak ngono lha apa tak bela-belani entek atusan juta? Jadi misalnya kita berobat ya mau ya dari Nabi ini, Nabi kan berobat ya berobat. Pokoknya kita Islam nggak mau geruda-gerudu, kadang orang paham. Sekali kamu mengamati dengan sisi hakikat, lo coba sekarang sampean pikir, coba sekarang nggak pakai logika hakikat, pakai logika syariat saja. Saya ini misalnya asetnya 10 juta, misalnya, nggih, saya punya aset 10 juta. Tapi misalnya aku rugen awan atau di pengaruh di masa depan sama kayak kulo kan songane cara teori di masa. Misalnya kulo rugen, artinya kere di duit 10 juta aset. Tujuan saya sembuh kan supaya aku iso sembuh sehat, engko iso kerja untuk anak. Tapi karena saya sakit nanti operasi tidak 10 juta. Operasi tidak 10 juta. Wong aku urip ora mesti iso marisi anak. Apa meneh nek duit 10 juta tak ada nggo berobat, malah jelas ra iso marisi. Lah, nak ngono penting matiku ya timbang 10 juta. Karuan iso diwaris langsung. Sementara nak aku mari dibiayai 10 juta, rong mesti mari 10 juta mesti entek. Artinya tidak ada jaminan kalau berobat itu secara visi ke depan lebih baik. Soalnya malah ngentekno donya, nggak jelas akibat positifnya. Misalnya tetap lumpuh, duit entek. Teori loh, Bapak, artinya apa? Teori hakikat tetap lebih benar bahwa hidup itu tidak ada artinya, semua itu tidak ada artinya. Berobat apa enggak berobat, semuanya tidak ada artinya. Teori loh gini, gini. Sehingga kalau kita tengah-tengahnya aja tengah-tengah, kados kula misalnya loro nggih berobat. Gusti, separuh kula nglakoni syariat, tapi sebagai kula ulama hakikat nggih separuh kula lakoni napa? Jadi kula tetep mboten ngarah obat 100%. Tapi ora ngarah ora berobat, wong kula tiyang napa? Syariat. Tapi memang faktanya itu begitu. Cara Kanjeng Nabi, kadang Kanjeng Nabi berobat. Kadang Kanjeng Nabi wis nikine tercincang digawe guyonan. وهل لك إلا أصبع أدميت. Kowe ora mbok driji sing gak melok-melok. Nah, bukti bahwa jasad ini begitu tidak penting. Kayak Sayyid Hamzah. Mana Sayyid Hamzah nganggep wahyu bentone ra karuan. Kalau teori Siti Jenar itu benar, teori Jalaluddin Rumi benar, benar teorinya lah, ora kok ora salate lho, maksudnya kok nang anut ra salate. Benar cara analisis roh. Ketika Sayyid Hamzah dinyatakan mati oleh manusia, oleh hukum manusia dinyatakan mati karena dia sudah tidak bergerak. Dalam teori hakikat kan rohnya Sayyid Hamzah sudah في خواصر طيور خضر. Rohnya sudah diambil Tuhan, tidak mati. Paham ya? Ketika rohnya Sayyid Hamzah sudah diambil, jasad ini sudah tidak punya rasa. Sekarang secara syariat kasat mata kita tahu, wong jasad nak diinfus, disayat-sayat, dioperasi ora kroso. Apa meneh saiki ruhe wis terpisah. Lah ya jasad itu cek gampange, napa dioperasi, dibius saja terus tidak kerasa. Apalagi rohnya sudah diambil. Lah, saiki bayangkan ketika Sayyid Hamzah itu sudah di atas, niku kira-kira delok Wahsyi rak wong bento. Lho, wong kok bacoki gabus. Ketika jasad benar-benar tidak penting, kemudian jasadnya Syekh Hamzah kan dicincang oleh Wahsi. Ketika rohnya sudah diambil kan Hamzah tidak merasakan. Berarti Sayyid Hamzah guyu-guyu Wahsi. Wahsi cek bintu nih gabus dicincang. Paham ya? Lho, ini tenang. Artinya ketika pandangan manusia iba kepada Sayyid Hamzah karena dicincang, dimutilasi oleh Wahsi. Wahsi tidak ngalami, Pak Sinten, Sayyid Hamzah tidak ngalami apa-apa karena rohnya sudah bersama Tuhan. Dan iso wae Sayyid Hamzah malah guyu-guyu Wahsi. Cek goblok gabus kok dicincang. Lah, nak ngono rak mirip, makanya nggih. Dalam hal ini itu, dalam teori roh itu sebetulnya Siti Jenar tidak sesat dalam teori roh. Tapi jangan katakan itu penemuannya Siti Jenar. Siti Jenar itu terlambat. Sebelum itu ada Husain Al-Hallaj, sebelum itu ada Jalaluddin Rumi, sebelum itu juga ada sahabat, ada nabi. Cuma cara aplikasinya Siti Jenar melenceng. Jadi jangan katakan kok tak kampus-kampus. Iku pendapat Siti Jenar itu malah goblok meneh. Siti Jenar itu anut, paham nggih maksud apa? Wis anut. Nah, teori yang sama terjadi pada Yesus Kristus. Ketika Yesus misalnya secara lahir dicincang, dimutilasi, diapakan oleh orang Yahudi. Sebetulnya rohnya dia sudah bersama Tuhan, kembali ke Tuhan Bapa, nah cara Kristen. Nah, cara Islam ya balik ning Pangeran. Andaikan itu iya, itu ya tidak ada masalah karena hakikatnya dia tidak dicincang, tidak dibunuh. Andaikan iya, tentu menurut Islam yang dibunuh Yudas atau siapa itu yang masuk piala. Tapi sama sebetulnya teorinya sama. Kalaupun iya, tidak ada masalah. Oke, kalau misalnya Nabi Isa karena ada kontroversi menyangkut dia atau Yudas. Sekarang yang Zakaria dan ya. Zakaria ya itu dicincang betul oleh orang Yahudi, matinya dimutilasi. Tapi dia tidak apa-apa. Karena ketika beliau dicincang, rohnya sudah diambil. Ini rumah tenan kan, ben kowe rodok kendel mati, paham kan ya. Dadi maksudnya ini kula ajari nak mati itu tidak problem ya. Niki kalau urip urip ya wedi lho. Nah, ini biar sampean paham ya. Kaitan la ilaha illallah ini nanti semuanya sama kaitan sama apa? La ilaha illallah. Ini nanti ujungnya sama dengan la ilaha illallah. Begitu juga seterusnya. Misalnya Yahya kalian sinten? Zakaria. Ketika Tuhan ditanya, jadi tenggene alam malakut Pangeran ditakok, "Ya ya Allah, Yahya dan Zakaria itu kan hamba pilihan Engkau. Ketika dicincang kok jenengan biarkan. Endi Yahya Zakaria dicincang?" "Aku iku ora goblok," jare Pangeran. "Sedurunge dekne dicincang jasade, ruhe tak jupuk. Dadi dekne ora krasa blas." Begitu juga yang tafsir-tafsir, sama lihat wa Maryama. Sayyidah Maryam yang istrinya Fir'aun. Itu kan dia iman sama Nabi Musa, Asia, ya. Asia imro'ati napa? Fir'aun. Asia imro'ati Fir'aun, ya. Itu kan dihukum oleh Fir'aun. Ketika mau ditumpahi napa batu besar, itu Allah ketika di Pangeran, "Ya malaikat mauti, cepat ambil rohnya sebelum dihunjami batu besar." Terus rohnya diambil. Sebab itu dalam hukum Tuhan, Tuhan itu tidak merasa bahwa Tuhan membiarkan Asia, membiarkan Hamzah, membiarkan Yahya, membiarkan Zakaria. Dalam hukum Tuhan semua orang ini roh-roh terhormat. Akhirnya nak anggo teori iki sing nyincang malah goblok, wong gabus kok mbok cincang ngono lho. Dadi nak anggo teori iki malah berbalik, sing goblok sing nyincang. Paham ya? Yo ora kok sesuai, sampean kiaskan saja. Wong dibius wae disayat-sayat gak krasa. Kaya apa nak ruhe bener-bener wis tercabut terpisah. Rasane ning ndi? Iku sing disebut wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah napa? Lah, kemudian roh ini kemana? Nah, roh itu sudah menyatu dengan kalimat tauhid. Mesti roh itu bersaksi la ilaha illallah. Itu sing disebut ning alam roh ketika Allah tanya alastu birabbikum, mesti qalu bala. Mesti mereka jawabnya apa? Bala. Karena alam roh tentu lebih mudah bersaksi akan keberhadiran dan keeksistensi Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Paham ya, ini zaman penting. Nah, ketika kalimat tauhid sudah menyatu kayak begini, itu mesti kalimat tauhid sing mesti langsung untuk swarga. Itu dimaksud Nabi mustaiqinan biha qalbu mukhlison biha qalbu. Ati itu kolbu kan nggak bisa kamu artikan jantung atau liver kayak teori modern sekarang misalnya kolbun itu apa? Jadi Kiai, kolbun itu jantung. Nah, ngono beda mbek liver. Lah nek liver apa kabidun niku akal-akalan aja padha ora paham. Bahasa kolbun, fikrun, aklun itu sesuatu yang misteri. Lah roh ini kemudian dengan kalimat tauhid sudah menyatu, disebut mukhlison biha qalbu. Ada tingkat kemurnian hubungan roh dengan kalimat tauhid. Lah kalau begitu pasti dakhalal jannah. Karena tidak mungkin kalimat tauhid kok di neraka. Di neraka. Lah ini mau masalah-masalah hakikat. Wong sing gak tahu petualangan hakikat, mau sing sering bingung bahas duit, bayar kredit, utang jatuh tempo, ora usah melok mikir, utek wis entek go mikir duit. Sing mahasiswa sok mikir men pacaran. Sing santri-santri sok mikir hakikat tapi mbek utang, mbek kredit. Mulane anut kula mawon, kula ora pati bingung urusan donya, rada orisinal lah. Kaya kula barang rada orisinal. Hanya tingkat tingkat i'radnya dari dunia sudah bagus, maksudnya pun boten parah lah. Nah, wong kula jare wong dipengaruhi ora roh. Jare wong kula ngalim ora roh, wis mati rasa. Jadi paham kula logika niku napa? Sebab itu ketika Pangeran kullu syai'in halikun illa wajhah. Lah selain roh itu syai'. Sementara roh sendiri oleh bahasa Tuhan tidak pernah dikatakan syai'. Ini disebut qulir ruhu min amri rabbi. Makanya Imam Ghazali ngendikan sangat bodoh orang menyamakan roh dengan roh. Roh itu tidak kholku tapi amru. Dan dalam tradisi Tuhan kholku dengan amru itu beda. Jadi tenggene juz 8 disebut ala lahul kholku wal amru. Jadi kholku itu jasad, amru roh. Ala ini ngolahu tetap tadi Allah al kholku tawi kholku penciptaan dan itu terkait jasad wal amru roh, karena kulir ruhu tidak min kholki robbi tapi min amri. Kalau sudah amru itu manusia siapapun tidak bisa memahami yang namanya apa? Amru. Mulane kula nate ditanggepi. Mulane kula nu syukur, bae kula ulama sing rada ngawur lah, wae kula mantep disayang Kanjeng Nabi. Mergo sing paham Kanjeng Nabi zaman akhir termasuk kula, jelas termasuk kula. Kula tak angen-angen. Kula kan sering maca Abu Yazid Al-Bustami ketika petualangan ning alam malakut ning langit dolanan. Tak angen-angen iku yo, pancen nek ning alam roh mungkin sedanten. Kados Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, nanti ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa, memang nggak ada masalah. Kalau alam roh sekarang pun siapa saja yang mukasyafah bisa ketemu Nabi Muhammad, Nabi Isa, Nabi, karena alam roh tidak ada batas. Tidak ada batas waktu, tidak ada batas apa-apa. Sudah melintasi ruang dan waktu. Alam fisik sing ruwet. Engko ruhen mlebu jendela wis ora iso, alam fisik ku gampang, kalau obor wis ora iso. Paham nggih? Dene alam roh itu mau melintasi batas ruang dan lah itu ada penyair dari India. Dia iman mbek Nabi Muhammad perkara ini sederhana. Nabi Idris yo nabi, tapi rumangsaku wong egois. Mergo teng cerita-cerita kan Nabi Idris itu kepengin roh swarga. Bareng mbek pangeran dijono neraka, ampun-ampun dono swarga. Perjanjiane mbek pangeran iki cerita lho teng kitab-kitab kuno. Syaratnya sitok terus kowe kudu janji gelem mulih. Wong iki dolanan wisata. Nggih Gusti, wah jenenge wisata nggih mulih to Gusti. Lah iya kowe ora ngayahe. Mlebu swarga sing mestine kowe sampeyan mati terus mlebu swarga. Iki wisata tak didono tok tapi kowe kudu tetep mulih ya. Nggih. Walhasil ana cerita dari Nabi Idris ngakali pangeran sandale ditinggal sitok. Ya dadi malah nak kiai politik bodoh niku ya biasa. Wong Nabi ta bodoh di pangeran sih. Lha iki cerita wonten kitabe maksudnya. Dia takono sok ta ora gak ada mikir ngono, men mikir donya, ada mikir ngono barang engkek ya jane. Walhasil akhirnya barang wis ditokno. Terus kok jek blengakan. Sandal kula tarik. Bareng wis mlebu ya nang jupuk. Dijupuk digoleki kanthi saiki ora ketemu. Mulane Nabi itu nganti saiki ning swarga. Mergo perjanjiane goleki sandal jupuk swarga apa ora ketemu. Nate pireng to. Mulane Nabi sing ning swarga sinten? Nabi itu. Wis goleki sandal. Wah, dari terkena. Yo ono cerita ngene kok. Mulane wong sufi sangka India, Nabi Idris urung nabi, nabi tenan ya Nabi Muhammad. Tak angen-angen paling bener Nabi Muhammad, ora krana kula umat, tak angen-angen Mas. Kula lho umpama kula bayangno kula. Misale kula takoki malaikat Jibril, "Hak gak kepen mlaku-mlaku." Tembuti Jibril. Ya mlaku-mlaku ning langit misal. Terus kula misale ning langit karena ngerti alam ajaibul malakut, misale ning langit non pemandangan indah, no Zabarjat, Faghos Sahama. Wah, istilahnya pokoknya semuanya indah. Lah ya semuanya indah kan gara-gara aku biasa roh Ruhin, roh Mustafa, roh wong ra jelas-jelas iki. Kemudian ning kono wonge ganteng-ganteng, sing wedok widadari ayu-ayu, tentu aku nganggep ning kono lebih indah tapi dari sekarang. Tapi nak diwalik nganggo teori iradatullah. Wong ning kene ganteng-ganteng, do maca tasbih wajar raine cemorong ya wajar, nang jenenge ra bingung. Nang donya iku wong do bingung, ya ora duwe dhuwit, kadang sungguh ya antik juga ciptaannya. Artinya umpama posisiku ning gone alam langit, mlaku-mlaku ning bumi ya seneng, mergo dianggap mlaku. Mulane Nabi Muhammad ketika ning alam malakut ditakoki, "Kowe roh ajaibi mulki, kowe roh aja." Aku roh terus, zaman ning bumi ya roh, zaman ning langit. Karena misalnya malaikat penghuni langit, itu dianggap prestasi nek mlaku-mlaku roh kowe-kowe iki. Artinya, bagi mereka sing darani mlaku-mlaku roh alam malakut ya roh kowe-kowe ngene iki ning alam tuh. Padha bagi wong sing ning donya sing darani mlaku-mlaku ning alam malakut. Tapi kesimpulannya akan sama. Engko kowe delok alam malakut ya ape kagum, Allahu Akbar, subhanallah. Kowe delok alam bumi dengan segala variasinya juga akan kagum, Allahu Akbar, subhanallah. Sehingga Nabi Muhammad tenang ae, ning alam malakut ya dekne tetep iso Allahu Akbar, subhanallah. Ning bumi ya iso Allahu Akbar, subhanallah. Mun Pangeran ku gawa, kowe pancen anta abdi haqqan. Mas, kowe pancen nabiku tenan, jos tenan iki. Mas. Ora gampang eling Pangeran, Mas Ruhin. Enggak gampang bisa mengkagumi ciptaan Allah yang dengan bentuk yang tidak jelas-jelas begini, paham ya? Dan itu Nabi Muhammad tetap bisa, dan itu luar biasa. Paham ya? Umumnya wong kagum ngenteni halal yang besar. Nabi Muhammad boten, sama semua. Wah, itu sing dimaksud mulane dari Hikam kaifa astadillu bisyai'in inni arallaha fi kulli syai'in. Bagaimana saya anti sesuatu, wong saya melihat Allah di semua sesuatu. Ma ra'aitu syai'an illa wa ra'aitu wa qabla. Saya tidak pernah melihat sesuatu yang wujud kecuali melihat Allah dulu. Jadi misalnya aku roh Mustafa, cara sing aran Hikam. Lho, Allah gawe Mustafa, roh Ruhin, Allah gawe Ruhin. Roh Ki Fuad, Allah gawe Ki Fuad. Yang dikagumi itu Tuhan. Lah, bentuk kagumannya sama. Misalnya sekarang begini. Pak SBY itu kalau senyum atau siapa yang ketua Demokrat senyum, itu cek wajar. Wong di duit, di jabatan iso senyum wajar. Tapi ini aneh sekali, orang nggak punya apa-apa kok bisa senyum. Jadi tingkat ajaibnya lebih tinggi. Paham ya? Paham ya? Tingkat ajaibnya lebih tinggi. Paham? Dan itu tetap iso Allahu Akbar. Subhanallah. Malah aku niru Nabi Muhammad. Roh kowe ya iso Allahu Akbar, roh sapa iso Allah. Dan itu butuh orang yang tauhidnya tingkat tinggi dan banyak baca ya. Kan kula umpama. Wah, mulane kula nu seneng model Abu Yazid Al Bustami, model ditakoki Pangeran, "Ya Yazid, kowe roh swarga sampun, roh neraka sampun. Kowe gawok seneng." "Nggih seneng, mergo niku ciptaane jenengan." "Neraka panas, Abu Yazid." "Nggih panas, wong jenengan damel panas." "Swarga apik?" "Nggih, wong jenengan gaya." Ya ngono. Lah, maksud piye? "Nggih, pokoke tetep sing penting jenengan. Liyane iku duwe sifat kabeh mergo jenengan gak." Ya teng donya nggih ngoten. Mulane Abu Yazid terus balik ning donya nggih tenang mau. Mulane Kanjeng Nabi itu seorang nabi sing tenang ning donya ya tenang ning akhirat. Mergo dekne lahul hamdu fil ula wal akhirah. Beliau sudah bersaksi betul kalau Allah lahul hamdu fil ula wal akhirah. Fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun. Makanya Nabi mengajari dengan cara syariat, misalnya kita bangun tidur. Bangun tidur, kata Nabi, kita diajarkan asbahna wa asbahal mulku lillah. Gusti, kula tangi turu. Ujung-ujungnya nyiksani kerajaane jenengan. Kula sakniki turu, Gusti, turu nggih termasuk ayate kekuasaane napa? Jenengan. Mulane dari Kanjeng Nabi amsayna wa amsal mulku lillah wa asbahna wa asbahal mulku lillah. Jadi Kanjeng Nabi ya esuk nyekseni Pangeran, sore nyekseni Pangeran, roh Jibril yo nyekseni kekuasaane Pangeran, roh Ruhin yo nyekseni kekuasaane Pangeran. Sehingga dia ini ora perlu kehilangan sandal kok Nabi Idris. Ora perlu bodoni Pangeran. Kitab-kitab kenapa Nabi Idris rong mulai. Mergo sandal ditinggal, bareng digolek ora ketemu. Ketemu. Ya kok ono cerita ngono. Mulane, jare sapa fiksi ilmiah novel luwih canggih. Wong kuno-kuno nak gawe fiksi kelas tok swarga mbek alam malakut. Luwih seru, petualangane lho napa? Ora trimo nenek sihir. Paham ya? Lah, kalau kalimat tauhid sudah menyatu kayak Zakaria, kayak sinten, Abu Yazid Al Bustami itu mesti dakhalal. Dan perlu kamu catat, pertanyaan Abu Dzar itu pertanyaan bodoh وإن زنى وإن سرق. Orang yang belajar ilmu hakikat tentu janggal dengan pertanyaan Abu Dzar. Piye Abu Dzar pinter Kanjeng Nabi? Maksudnya ngeten iki. Wong sing nglafadzno لا إله إلا الله دخل الجنة. Senajan to dekne zina, senajan to dekne nyolong. Orang yang memahami ilmu hakikat tentu janggal bagaimana orang yang melafadzkan لا إله إلا الله kemudian dia berzina. Ciri utama orang nyebut Allah إذا ذكر الله وجلت. Kalau وجلت قلوبهم mau mengkeret ora iso zina, paham? Paham nggih? Mulane Abu Dzar iku goblok, paham nggih? Paham nggih? Dadi nek ora mulane kula nerangno telung fase, paham nggih? Berarti kowe orang mukmin sing ذكر وجلت wong ذكر wong kok isih iso di wong mengkeret ora iso napa? Zina, paham nggih? Mulane nek ngaji kowe bejo ketemu ulama kula, bejo kudu syukur to. Mboten, iki tenan, kudu syukur to. Artinya ada kitabnya, terus ada analisisnya, terus ada marojeknya. Terus orisinil, artinya orisinil itu kula kan cek apal Quran hadis. Artinya ya waras artinya itu. Mboten, iki tenan, mboten, iki تحدث بالنعمة. Paham ya? Tapi piye wae nek إذا ذكر وجلت قلوب. Mun Al-Fatihah. الرحمن الرحيم. صراط بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك ونسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. نسألك يا الله ونستعين بك يا الله ونطلبك يا الله بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان المنان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أن نرث نحن وذرياتنا من أحبنا رسولك محمدا رسول الله عليهم آياتك يعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم لك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا ولك الحمد يا الله حتى رضيت يا الله لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وما شئت من شيء بعد. اللهم يا الله أعنا يا الله لأمور دنيانا وديننا وأعنا يا وللأمور كلها يا الله. أنت يا الله أسكنتنا في هذه الدار يا الله فكنت يا الله قد حببتنا إليك يا الله فاقدرنا يا الله وقدرنا من العابدين لك ومن المشاهدين لآياتك يا والمقرين بعبوديتنا يا الله ألوهية منك وسطوة منك وجبروتا منك حتى لا نرى ولا نسمع ولا نستلذ إلا.